Ikutnya Prengapus. Kecamatan Prengapus Bu nggih. Nggih, Kecamatan Prengapus. Kabupaten Semarang. Oh, ini ujungnya. Sing inggil mriku Setang, sing kanan mriku Terus Buder. enten desa mana ta, Bu? Enten dusun-dusun sama sing mriku Oh, dusun mriki Setang mriki, nggih Bu. nggih nggih mriku. Oh, masih Sing ada. mriku Punden, sing ngiri mriku Setang. Oh, ikutnya sini. Nggih, Penawangan. Penawangan. Oh, berarti luas ya, Bu ya. Ini luas, Mas. Masih banyak, ada 2 dusun lagi ya. Nggih, Ada Punden sama Setang. Secang. Nah, ke sana nggih. Sing mriku sing Setang pun sae sakniki terak nika enten Kopaku nika sakniki pun. Oh, nggih nggih. Griyane pun boto sedanten, Oh, Mas. sudah permanen. Nggih. Oh, sing Asal bantuan bantuan Kopaku niku. niku. Oh, nggih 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 nggih. Nggih. Mereka Setang, mereka Duka sing asal Kopaku niku. Bu, ada berapa